semoga tan kadang dumateng para panggayang dalan dipun dan bungkus wayat ingkang abgati mugi tansah regang gayang kali sing robeda wonten libur ing dalu menika maka dia serangan video syuting purnama ugi live streaming saking Algansa musiknya Indonesia Show. Dino minggu sing tak kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe sibuk mangkel aku memayang yen tak cocok tak bayan mboten tak jiwa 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 lala jiwa yo kali janjine sajake asane judek kan. Kok tak kadhi mriki lah yo ngene gelem limo nak yo bubrah omahe. Mbah Jaimin ki selendang birune sing Jawa. Ya. Poene selendang biru host musik Jepang iki rene. Jan-jane kowe nang ngendi? Iya nang kene. Ning gone ati masuk pada selalu pada ini di rumahnya Bapak Sueb Emang Buati. wis rasa nganggo mangkel saiki. Aku mangkel lho Pak Bayan. Yen coba tok sliramu mesti tak jiwa la jiwa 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 jiwa. Kali janjine sajake alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandang Algansa tuh gendak gendeng Pak Bayan nyun sewu Pak Bayan Anggono nggih wonten dawuh jos Pak swantene napane swantene jes kuwi lagi suarane wah napa meleh kepemimpinane masa ya kuwi aku mudeng karepe ya Pak Bayan ini tanggap ing Sasmito. Nggih. Jangan khawatir. Nggih. Masa nggih, Pak? Oke, lanjut yuk. Jan-jane kowe